Dot kulumu maju tak dupa rel suwek telakmu jo takon dosa kowe.
Eh, Yun, kerana Yun, Yun, kerana Yun. Ah, kesel cah. Nyangwet pengantin ngintir-intir. Seno opo aku ora maido nggon pumut mandang gawe nanging lelakon iki aja mbok doli nganggo okol ora bakal menang tanding karo Prabu Boko. Wah student walah lah pun pun 5 menit ten mboten keju lo tak ruwo iki. Niku mawon kulino, kulino tegese kulino sabet nek ora lah pun. Wegah-wegah. Apa meneh nek upahe ora oke. Ning istri niku mboten perkara duit tenan wong karya niku ijole dudu perkara redana, Den. Pun. Nyun pangapunten. Badhe yo kados pundi panjenengan niku nun saya bu, gih. Yo. Sejarahin doro Wijoyo Senoniku, biyeniku sampeyan kulino to, sampeyaniku lagi pecah kon bungkus wis kon perang karo wujute gajah. Gih beten? Yo. Sing mang pateni biyen sinten? Gajah Seno. Nah, Gajah Seno. Niku meh podo den. Mung nek gajah niku kewan, nek niku buta. Dasar iki gumantung panjenengan. Rikala panjenengan mateni Gajah Seno nika pripun? Nah, sakniki kula kinten boten tebih. Kaya bener atur ati musi Petruk, jalanan Petruk biyen yo nekseni. Wah, mati. Kawang-kawang jroning cipta Sang Wijayasena ya Bratasena. Rikalanira nyirnakaken Gajah Seno. Dan sempal gadinge ngiwonengen dan pedhot tralene. Risaksana jroning mangke Sang Bratasena ngetok karosan. Ngetok karusan si gronama akan kuku Poncanaka ingkang rikala semono modot sekilan dawane kajajaken jajaniro Prabu Boko ribut nyomeng kuro pinedot ususe brodol sak lengen gedene.
mati derajat apa. Wele. Jan. Nglemprak. Semono gedene. Lu nang kebusi tok wutuh lho. Pradane ngaten tek 10. Oh alah Gusti. Nggih. Den, badhe kados pundi? Panjenengan saged nyirnakaken Prabu Baka niku mboten sadengah satriya. Nek panjenengan niku mboten diayomi dening Gusti, tur panjenengan niku mboten dinuta dados utusane ngadil. Sengara nan kiat mejahi di Prabu Baka. Estu, Den.